اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله dawuh sapa Alfa rahimahullahu ta'ala. Haddatsana Abul Qasim Abdurrahman bin Muhammad, haddatsana Faris, haddatsana Muhammad bin Al-Fadl, qala haddatsana Abu Wahab bin Abdullah bin Bakar, haddatsana Yasun an Ali bin Yazid an Sa'id bin Al-Musayyab an Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu qala khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Khutbah na ing kita sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhir yaumin ing dalem akhir dina min Sya'bana saking wulan Sya'ban. Faqala monggo dawuh sapa Rasul, ayyuhan nas, eling-eling menungso, para menungso, innahu gustune kelakuan qad adhallakum iku temen-temen ngalingi kum ing sira kabeh syahrun apa wulan azimun kang agung mubarakun kang den barokahi syahrun ya wulan fihi kang tetep ing dalem syahr Lailatul Qadri apa Lailatul Qadar. Wa ya utawi Lailatul Qadar khairun niku luwih bagus min alfi syahrin katimbang 1000 wulan. Warada merdoake sapa Allah Gusti Allah siyamahu ing masane syahr. Wa ja'ala lan dadake sapa Allah qiyamalailihi ing salat wengine Ramadan atawaan ing laku sunat. Faman monggo utawi sapa wae tatawa alamun iku gawe kesunatan sapa man fihi ing dalem syahr bi khoslatin kelawan siji perkara minal khairi bayane kebagusan kana monggo ana sapa man kaman iku ana kana monggo iku ana sapa man ana kaman iku kaya wong ada kang lakoni sapa man faridotan ing laku fardhu fima ing dalem barang siwahu kang sakliyane khoslah siwahu kang sakliyane Ramadan tatawu wa manutai sapa wong adalah meniku nglakoni sapa man faridotan ing siji fardhu fihi ing dalem syahr ing dalem Ramadan kaman iku kaya wong ada kang lakoni sapa man sabaina ing 70 faridotan apane kafardonane bima ing dalem barang siwahu kang saliyane Ramadan wa wa ta'i Ramadan syahrul sabri wulan sabar wa sabru utawi sabar sawabuhu iku utawi ganjare sabar ora ya al jannatu iku swarga. Wa utawi syahrul muasati iku lani tulung tinulung wa syahrun lan ulangi zadu kang den tambahi fihi ing dalam syahrul rizqul mukmin apa rezekine wong mukmin man utawi sapa wae faktor lamun iku aweh bukanan sapa man fihi ing dalam syahr saiman ing wong kang poso kana monggo ana lahu ing kedhiman itku raqabatin apa merdekake budak maghfiratun lan pangapura lidzunubi marang pira-pira dosane man kulna matur kita ya Rasulullah duh Rasulullah laisa mboten wonten kuluna kita sedaya jidu punika manggih maing perkaya stiro maing perkawis yustiru ingkang buka bihi kelawan ma sapa asaimu sinten tiyang ingkang siam
Kala dawuh sapa jeng Rasul, yukti maringi sapa Allah Gusti Allah hada sawaba iki ganjaran. Liman ketuwe wong yuftiru kang aweh bukaan, aweh bukonan sapa man, saiman ingkang ing wong kang poso. Alamadak kota labanin ing atase saijipan susu. Au tamrotin utawa kurma au surbatin utawa sak cegukan au surbatimain utawa sak cegukan banyu. Waman utawi sapa wae asbaha lamun iku aweh mangan wareg sapa man iman ing wong kang poso kana mongko ana lahu iku kedue man apa maghfiratun pangapura lidzunubi marang pira-pira dosane man. Wasaqo hulan maringi ngumbi ing man sapa rabbu pangerane man min haudi saking telaga ingsun surbatan ing sak cegukan layus mau kang ora ngorong sapa man badha sawise surbah kata yadkhula ing mlebu sapa man al jannata ing dalem swarga wa kana lan ana lahu iku kedue man mislu ajri apa sepadane ganjarane shaim min ghairi ayyang kusa saking tanpa yen to kurang min ajri saking ganjarane shaim apa sayun suci-suci wa utawi Ramadan syahrun iku wulan awaluh kang utawi kawitane syahrun rahmatun iku rahmat. Wa usatuhu tawi tengah-tengah syahr maghfiratun iku pangapura wa akhiru tawi akhiri syahr itkun iku nggawa kamardikan minan nari saking neraka. Wa man utawi sapa wae khaffafa lamun iku ngendengake sapa man an mamlukihi saking budake man fi ing dalem Ramadan atako mongko merdekake sapa man atako mongko merdekake hu ing man sapa Allah Gusti Allah minan nari saking neraka. Al-Faqih dawuh ngendika hadasana Abdul Qasim Sa'akhiri teng mriki diceriyoske nyeritake napa ingkang dados dawuh Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi dawuh kita iku dikhotbahi dening Kanjeng Rasulullah ana ing akhire dinane wulan Sya'ban. Iki akhir Recep Jumat akhir Recep sing napa nih? Sok Jumat apa pendake je? Pendake. Oh, je suwe men ketoke wis winginane. Pendake ya positif ya. Ngoten niku iling-ilingan soalé kudune ora ono sing ngilingno kadang ya lali. Di kita iku dikhotbahi dening Kanjeng Rasulullah ana ing akhir dinane wulan Sya'ban. Panjenengane Rasulullah dawuh, para muslimin dawuh Rasulullah. Sira kabeh wis diaup-aupi wulan kang agung tur nggawa berkah. Wulan kang ana ing wulan iku ana Lailatul Qadar. Napa Lailatul Qadar? Malam perubahan takdir. Nggih. Jadi kok seumpama jenengan takdir melarat karo entuk Lailatul Qadar iso sugih. Entuk tapi sampean. Nggih. Jadi wulan kang ana ing wulan iku ana Lailatul Qadar. Ngamal ana ing Lailatul Qadar iki luwih bagus katimbang ngamal sakjroning 1000 wulan. Nggih. Mulane wong niku akhire do antusias betul. Piye bisite iso manggi Lailatul Qadar. Nggih, krana ana sing dawuh Lailatul Qadar iku manggone ning nggone 10 wong sing akhir nang nggone malam ganjil. Mulane akhire para jamaah wong-wong
Islam nggih ana angger maleman do nang masjid nggih krana nyegat Lailatul Qadar nyegat nang rumah nek ketiban ra benjut nggih mulane ben ora usah nyegat ngoten niku tumrape awak dhewe kudu duwe pakulinan amalan sing dilakoni saben bengi nggih ora ketang rong rakaat nggih nek jam 3 tangi tahajud tangi nggih bar tahajud salat hajat 4 rakaat kula pun kondo bolak-balik kula jenengan iki gak golongane wong sing diwarisan rupa sawah tanah nggih dengan kata lain opo nek ora diwarisan sawah tanah terus gak iso mareke saged jenengan kudu gelem riyadhoi tumrape anak putu nek bengi sampean salat dalu nggih tahajud 2 rakaat ora usah 8 ndak ora terus nggih loro mawon ndak loro ndak nggih ndak nggih nek loro nggih ndang loro mawon nggih krana awak dhewe kuwi ndek kebutuhan nggih mulai akhire bar salat hajat 4 rakaat ngoten rutin nggih rutin ya nek gelem ora gelem ya ora apa-apa ora wajib mawon nggih ngamal ana ing Lailatul Qadar iku luwih bagus katimbang 1000 wulan kang Allah Taala merdoake poso lan Allah ndadekake salat ing bengine dadi salat tatawwu krana poso wong kang gawe kesunatan ana ing wulan iku kanthi laku bagus padha karo wong nglakoni 70 laku fardu ana ing liyane Ramadan mamane napa wau salat 2 rakaat tahajud 2 rakaat hitung dhewe padha karo wong kang nglakoni 70 laku fardu padahal 2 rakaat padha mawon sampean ana wong daro santri kerupuk nggih sampean Mekas Bang Dulbari dul kirimi kerupuk dul coba 50.000 waki dul waki wis nggih dokokne masjid nggih no darus ngeten wis dadi nek 50 ditikelo 70 laku per ndupiro nih kurang-kurang nggih nek 50 duit 50 ya wulan Ramadan iku pun sabar kok ora sabar iku piye nggih panas dasare kerja nek mergawe ini nek Tegal panas kenting mulai nggih